Bapak Ibu jamaah hadirin sedaya kami mulia, alhamdulillah sampun cekap angin kita saya mujahadah. Mugi-mugi saestu napa ingkang kita laksanakan serangan punika dipun tampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun Kanjeng Nabi niku nate ngendika, Allahu afrahu bi taubat ta'ib nazam'anil warid wa minal aqimil walid wa minad dalil wajid. Gusti Allah punika luwih bungah, luwih seneng kelawan taubate wong sing taubat, kelawan taubate wong sing taubat luwih seneng tinimbang wong sing kengelaan banjur dheweke iso nemokake banyu diombe seger. Napa mulih nek jaman rumiyin Kanjeng Nabi ngendika niki lak teng padang pasir, teng gurun golek banyu angel, ndelalah enek wong ora enek banyu kengelaan golek wirawiri. Lah banjur dhewe iso nemu banyu iso ngombe seger. Aku Gusti Allah luwih seneng kelawan tobaté wong sing tobat tinimbang wong sing kengelaan ora entuk banyu banjur dhewe iso menemukan banyu niku. Banjur wa minal aqimil walid lan Gusti Allah luwih seneng kelawan tobat wong sing tobat tinimbang wong sing gabruk, wong sing mandul ora duwe anak banjur dheweke iso diparingi duwe anak. Dadine wong misale pun pernikahan terus dangu mboten gadah anak niku lak nggih sedih, lek diarep-arep ya pengin supayane saged dipun paringi rezeki rupa anak. Lah niki wong sing duangu mboten angsal anak kok ndelalah saged ngandhut banjur gadah anak lak suwenenge kaya ngopo. Lah Gusti Allah luwih seneng kelawan tobat wong sing tobat tinimbang wong sing gabruk banjur dheweke diparingi anak. Wa minad dalil wajib lan luwih seneng tinimbang wong sing kelangan ada sesuatu yang berharga ilang banjur dheweke iso menemukan, iso nemokke barang sing ilang niku. Kita kelangan apa lah misale sesuatu sing wis digoleki penting banget kok ndelalah wira-wira ora ketemu, begitu ketemu lah atine bungah seneng. Lah Gusti Allah luwih seneng kelan tobat wong sing tobat tinimbang sik ngoten-ngoten niku. Banjur Kanjeng Nabi anggenipun nglajengaken wa man taba ilallahi taala taubatan nasuha, sing sapa wong tobat maring Gusti Allah kelan tobat nasuha, tobat tenanan, tobat kelawan kesungguhan ati sik tenanan, mongko Gusti Allah pripun angsallahu hafizaihi wa jawarihahu wa biqa al-ardi kullaha khotoyahu wa dzunubahu. Gusti Allah gawe lali malaikat loro sing nyatet keluputane kita menika lak setiap tindakan dicatat dening para malaikat. Lah sedaya keluputan sing nate kita lampahi malaikat loro sing tukang nyatet ning Gusti Allah digawe lali. Banjur apa meneh sing digawe lali anggota tubuh kita, anggota tubuh awake dhewe minjing teng akhirat badhe dados seksi. Kita ajeng ngilak-ngilak mboten Gusti kula mboten nglampahi niku, mengke tangane dados seksi, mripate dados seksi, sikile dados seksi lan sak pinunggalane nekseni pranola enten dawuh nek kita masih yasin kok al yauma pripun niku al yauma pripun to lali aku nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Niki cangkeme mulutnya tutuke sing biasane bersilat lidah golek alasan pinter dikunci ning Gusti Allah. Banjur tangan-tangane dhewe sing badhe dados seksi ngomong dhewe-dhewe, sikile ya dados seksi punika kelawan sekabiane ingkang kita lampahi. Lah menawi kita tobat tenanan anggota tubuh kita niki digawe lali dening Gusti Allah sehingga mboten nekseni memberatkan kita lho nindakake sing perkara ala keluputan lan dosa. Banjur biqa al-ard pekarangane bumi sekabianing niki lak sedaya nggih ginjing dados seksi dateng kita nglampahi kesekeluputan apa kiwa tengen temboke klosone tikere sandale dhewe termasuk dalan sekabianing bumi niki lak dados seksi nekseni napa ingkang kita lampahi perkawis ingkang ya rupa pelanggaran keluputan lan sak pinunggalane. Lah jangan kau ngantos niku menawi ilmu modern sakniki mawon saged niku rekonstruksi kejadian
hanya dengan melihat tanda-tanda frekuensi dari kondisi lokasi setempat niku saged niku. Lah napa malih CCTV ne Gusti Allah. Lah sedaya pekarangane bumi niki nggih digawe lali dening Gusti Allah. Saengga mboten neksani dhewe ling lakoni Allah. Teges sedaya keluputan dosane dhewe yang lalu niku dilupakan ngoten lho. Dilupakan. Banjur dibuka lembaran anyar sik diisi kelawan kesaenan-kesaenan. Lah punika tobat niku maknane wangsul. Tobat niku maknane rujuk alias bali mulih mudik. Ibarat kita lunga teng Jakarta, kita sakniki teng Wonogiri, teng Girimarto, wangsul niku namine tobat. Pramila kita dangu tebih ing Gusti Allah, kita wangsul malih nuju marang Gusti Allah niku namine tobat. Lah lek jenenge wong sing bali iki ora mungkin mak bedunduk ujug-ujug tekan to. Kita misalnya lunga teng Jakarta, ajeng wangsul teng Wonogiri. Ora mungkin to, aku pengen bali iki terus ujug-ujug mak bedunduk tekan Wonogiri kan ora mungkin to. Lah bali niku ya berproses saka Jakarta nglewati Jawa Barat riyin, nglewati Jawa Tengah, dari satu daerah ke daerah lain kita lewati tembe dugi Wonogiri. Ngoten carane tobat niku ngoten. Semanten ugi kita kok badhe tobat marang Gusti Allah nggih ngoten. Lampahi hal kecil yang bisa kita lakukan sedikit demi sedikit. Aja mbayangke ade tobat langsung kuat, langsung kaya-kaya wong sing wis disiplin nglakoni peraturan Gusti Allah, ninggalke sedaya larangane full niku nggih mboten kedang-kedang ning alon-alon sithik mboko sithik pun kebiasaane biasane mboten nindakake perintah misale utawa arep ninggalke sing dilarang kok abot banget pun satu langkah napa sik kita mampu punika dibiasakan ora usah suwi mang tingali piyambak selama 40 dina jenengan ngulinake nindakake sing biasane kewajiban boten ditindakake 40 dina jenengan peksa awake sing tenanan pun bar niku wenteng rasane wis ora terpaksa malih. Semanten ugi ajeng ninggalke perkara ingkang dilarang kok wabot banget pun dilongi sithik mboko sithik diempet dipeksa awake ngasih 40 dina ngoten mawon nek jenengan lulus iso ninggalke 40 dina insyaallah bar niku luwih enteng teng awak. Lah ngoten dadose jenenge tobat niku nggih bertahap sithik mboko sithik kados dene kita badhe wangsul teng Wonogiri misale lunga teng Jakarta niku ajeng wangsul ya ora gek mak bedunduk ujug-ujug tiba-tiba sampai di Girimarto Wonogiri niku lak mboten ngoten tapi ya perjalanane setahap demi setahap. Lah kula kinten mekaten mugi-mugi saestu kita sedaya kagolong tiyang-tiyang ingkang dipun tresnani dening Gusti Allah disenengi tenanan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga katentreman ati jiwa kita punika dipun paringi napa bagya kebahagiaan ugi mulya kamulyan kita sedaya dipun golongan tiyang-tiyang ingkang dipun tulungi gampil anggenipun tobat nasuha tobat tenanan maring ngarsa dalem Gusti Allah sehingga sesarengan kita bincang kempal malih teng akhirat ing dalam swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق